Puspita kang tanpa mingkum
Aturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang kunjuk sagung para tamu kakung semana putri ingkang dahat kinurmatan. Tan katalemen semangke ngaturke gunging panuwun tanpa pepindhan kunjuk ingkang hamang pugati. Nun panjenenganipun Bapak Sarina sekalian panjenenganipun Ibu Misiem ingkang sampun kepareng nyewanaken kula kanca kadang kinasih pamatri budaya campursari Airosta marak sowan sampai keparipur suka parisara pekali kunjuk sagung para tamu bilih ingkang padal wirunggan panjenenganipun ingkang hamang kogati Bapak Sarina sekalian panjenenganipun Ibu ngraket cempaka mulya ndhawuhipun putra lan putrinipun ingkang pun sesilih mundha mantu panjenenganipun anak Mas Bagus Dwi Tunggul Pawoko STP putra kinasih panjenenganipun Bapak Sarina sareng panjenenganipun Ibu Misiem Kacatu Krama Putri Jalu kinasih panjenenganipun Ibu Andriasih iki panjenenganipun Bapak Mursito anak Mas Ayu Dwi Nur Lisa Musfiroh STP ugi tansah ndedonga pangestu kunjuk pinanganten kalih samangke mugya saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin amin ya rabbal alamin. Pisuwan kanca kadang kinasih campursari pamatri budaya Arosta marak sowan samangke tansah sining kuyung sagung Wijiwati wonten sekawan ugi makarya sarengan kanca kadang kinasih audio profesional nyusangkan paran kagiyaraken langsung live streaming kadang-kadang kinasih Ladomax Media Pro marak sowan ugi samangke kadang-kadang pinamatri budaya warga besar Arosta dugi ngaturke gonging panuwun kunjuk keluarga besar bakmi tunggal rasa paguyuban Jabodetabek jan elok rinengga samangke sagung Wijiwati ingkang sembih setunggal nembing rasuk busana ketepangan setunggal muka setunggal kunjuk kadang-kadang kinasih katuran jengkar saking palenggan samangke panjenenganipun anak Mas Ayu kita tepangan sok Kyai rasa ngadeg ora kaya biasane. Heeh. Iki samangke tinepangan kunjuk kadang kinasih panjenenganipun anak Mas Ayu Ratna Pujiastuti jemeneng tok, Nduk. Jemeneng tok ngono. Ngadegno ben ro jemeneng, Nduk. Iki beda karo biasane. Nah, ning kono wae. Ning kono wae. Iya, baik. Maju nabrak wejo hop hes lenggah maneh ngene iki beda karo biasane oh ngono sanajanipun kadang kula kinasih panjenenganipun anak Mas Ayu Riana Dwi Astuti Airosta jemeneng Nduk iya ngadeg bar ngadeg lungguh meneh lenggah Mas beda ta beda saiki lenggah meneh oke samangke ngrasuk busana genduk fitnah nembe ngrasuk busana ugi samangke jengkar saking palenggan panjenenganipun anak Mas Ayu Nova Airosta ya tidak pisan ayo pengen ngejak terus wis to Mas MC kira bakal salah lenggah meneh Nduk nggih tinepangan setunggal boko setunggal sagung Wijiwati samangke wonten panjenenganipun anak Mas Ayu Vita nembe ngrasuk busana saderengipun kula kanca kadang kinasih pamatri budaya paripur suka parisara penggalih konjuk samangke kadang kula kinasih panjenenganipun Bapak Untung keluarga besar saking Kuningan kapuri samangke Pambagiarjo konjuk sagung para tamu pedal samangkinan konjuk panjenenganipun Bapak Untung katuran samangke Pambagiarjo derek konjuk monggo Bapak Untung